kan ya gendeng apa wae kan mung karo ndelok penggarape ya. Saiki ayo selawatan. Allahumma sholli sholatan kamilan ala sayyidina Muhammadin alladhi wa tanfaridu bil muradu wa tuqaddu bi'aitu wa tunalu bi'aitu wa ustul satu kali lagi. Allahumma kamilatan wa salim salaman ala sayyidina Muhammadin tanggalu bilubatu wa tanfaridu bilurabu wa tuqaddu bi'aitu wa tunalu bi'aitu wa ustul qamatimi wa yustasaqamahu Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya besok oleh syafaat. Aja karep-karep menawa besok entuk syafaate aja dijepno. Nah, iku sing bener. Ya penting maca selawat ya bab ngono sing gawe. Kok salat bareng iki dilakoni salat manembah. Wis ora apa-apa. Bakul dijalani penting nglakoni kanthi niat tulus rasa panarima ngono. Salat ki ora kok kudu nang masjid, kudu nang musala, omahe ya kudu digoni salat supaya entuk cahyane salat kono mau ya. Nek bengi dinggo salat sunah, salat tahajud, salat hajat, nah iku salat nang omah iku sing apik kaya. Nek sedekah iki kaya. Tak wiwitane saka sing bapak lanang-lanang kae. Ora sedekah tak paringane sing ketonan rene dhisik. Monggo Pak, boleh sungkan-sungkan. Wah. Iki Pak. Iki lho ngarepe sinden ora apa-apa. Mboten apa-apa Pak. Gedang mandhen nang mburi. Oh ya. Ah Pak dalang iki Pak. Ya, ora apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Asmane sinten? Nur Sam. Saat ini bagaimana ya? Alhamdulillah mungkin paling orang sehat walafiat ya ini wonten telosan kangge teng sawah. Oh enten wae piye lho. Kula ki telah sampur. Ah, sedekah ki ora melantai, melandra. Nuwun Nggih, monggo. Amin, amin ya robbal. Alhamdulillah sehat. Pun napa gedena. Tak sawange dhisik. Kira-kira pantes tak koyo apa ya. Monggo kita nggih. Ah, sing beruksutan dhisik. Monggo, Pak. Apa? Assalamualaikum. Salam. Mas mana sinten, Pak? Sairan. Sairan. Nggih, salam seduluran nggih. Kula dalam dukun Bapak Sairan. Mugi tansah pinanan berkah barokah sehat walafiat nggih, Pak. Iki wong terusan kagem Bapak
saya. Alhamdulillah. Udah. Jangan orang kaprah. Tapilan makan pas bulan dhisik. Ora gelem sing etane. Etane, Pak. Monggo, Pak. Boten. Boten. Etane neh. Ora gelem. Tengah. Ora gelem pas etan. Boten. Boten apa, Mbak? Oh, boten apa-apa. Iki kaya aku tuku dalam, rambut tuku iki. Oh iya. Salam seduluran. Aku asmane juga. Kantolo.